Ayo, bae sisan dadi. Lho. Lho. Nang dirajuli ta iki, Mang. Oh, sarana-sarana kepang diwasan, bawa sapu juk iki, Mang. Sisan digedungi. Batu komersil. Pancene gak enak wong dadi rondo taliyane dirasani tangga. Yen ana tamu lanang mesti curiga disangkakno tumindak barang sing pikiran kehina jane Allah tanpa rupa nek ana bojone supaya wong wedok ono kine nek wis dadi bojo kudu sing rukun ala lan becik aja nganti rumah tanggane ayo disungsun bisa awet nganti turun ojo sembarangan senajan olo tanpa rupa pokoke neriman iku wong wedok kenek gawe ringan ayo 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 ya oh ya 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 ijo-ijo kok mulak mulu sing abang
pempek ana kembang melati tuku kemeja nang pasar turi aku heran delok arek wedok saniki metu Joko padha memeti ana kembang ra kembang keter kembang jambu dipangan uler prawan saiki mas kok pinter rupane ayu nek turu ngiler cekap semanten atur kula sae boten emborong kersa sae boten dong bagus dorong kersa aduh mbok ambak aku mengges tak ewangi kaya ngene. Ya paribasane omangan sego timbangane sego rawon to ya gak kaya sego pecel. Masih gending ya ngono diantar jula-juli kok mblenger. Digawe ijo-ijo. Sapa rumene diundang ambek bos sapa ngerti. Pancen suarane sampe kaya gluduk ngene rek. Timbangane turu sore-sore. Tak ewangi ngidung jula-juli tak terusno ijo-ijo. Masa kenek meneh dodol. Masa kenek meneh kaget ana dodol ijo-ijo. Dodol ijo-ijo. Yo sapa rek? Wah iki panganan iki. Wah iki pancen rezeki akene-kene aja ini. Mlaku awan kepethuk arek dewok. Bapak tak gawe masih dewok wong iki gak ono. Jadi melok kene bekak melok kene. Termasuk warisan. Dek, malah napa sampean niku? Gak lapo-lapo. Lah kok ngguyu jenan mawon? Iya, Dek, timbangane belajar gendeng gak iso. Lah nggih, wong mboten ten ewange kok ngguyu jen-jenan. Mong golek ewang napa? Lah, golek ewang lah sampean iki napa percaya? Lah napa kula sampean jak ewang? Lho, lah nggih. Napa sampean sik kula niku? Dun? Napa sampean kok sampean jak ewang? Arek kula. Kok iso ngarani arek iki lho? Lho sampean lak sing nom ah. Lah arek ah. Nggih. Nggih, napa? Arek manukan iki. Sampeyan pun sembarangan lho nggih. Ngilokaken wong arek manukan iki lho. Lho, belajar kenal kok, Dik. Kenal niku mboten ngoten. Nek napa? Kenal niku sing alus ngoten nek ngomong niku sing aturan titik. Lho niki wae aturan kok. Napa sih manukan niku? Ana adae manuk niku sih? Mboten. Lah napa? Desane manukan. Desane ta. Aduh lambene nyadisi. Aku wedi ae. Jange nyoba wedi. Wedi petana wedok mulat-mulat nang sampean lan apa. Sampeyan ruah mulat. Napa? Mulat tiru ta? Ya wis semono sih. Mulat iki weteng luwe. Anggite nang diarepe wong wedok ngono ta? Lho, kula boten nyenggol sampean niku lho padane kemanisen ta gantengen ta kok napa? Kok nyenggol-nyenggol. Nek manis e mboten tapi sedep. Turu kula campur terasek. Sampeyan sinten aran? Sampeyan tanggal jeneng kula ta? Nggih. Nggih sampeyan kenalaken jeneng kula Jasmani. Lho alah, wedok-wedok jenenge Jasudan. Sampeyan niku lho. Pakaian niku sanes-sarane wong. Tapi sampeyan nyeliwar tanya napa? Jasmani. Krungu ta? Aran. Nggih. Sinten? Jasmani. Wis krungu. Sinten? Jasmani. Lah nggih niku wau. Ngomong pun banter-banter tak akan tuli ta kula. Bae mboten krungu kepen sampean. Lah kampung sampean pundi? Desa kula ta? Nggih. Sampeyan tanggal kampung kula lan apa sih? Nggih, mboten napa-napa benjing kula parani mriku ngoten. Niku lho ngen kula tandes. Tandes? Nggih. Tandes kidul napa lor? Kidul gas tunggal. Tapi kok ngalor? Sampeyan ku tambah blakrak kok nek ngomong. Lho, Dijak ngomong tambah ngomongnya gak karuan. Sampeyan ku gendeng tanya napa ta senting?
Lho, sampean gendeng-gendeng kula nih. Lho Kebimbang. nggih. Kebimbang Ya Mbak. mboten apa kebimbang sampean ndelok Wadah. potongane, ndelok prae napa kok. Wong ni wedon niku nek nyeladung nggih mesti kebimbang. Kaitane nyeladung Gus Sese, ndesek. Sampeyan jenenge sinten sih? Nun, Jeneng sampean sinten? temenan ta? Lho. Wong sampean non takok jenengku saiki ditakoni kok gak ngaku lho. Jeneng sampean sapa? Iki rada merangsang. Lho. Nek wis takon Merangsang. nek wis takon jeneng ini berarti wis rada kepengin kenalan. Nggih. Lho, nggih kepengin kenalan. Jeneng sampean sinten sih? Astomarbi. Ah, ndelok potongan jenenge kaping jenengen niku. Lho, jenenge sinten? Nggih niku mau jeneng sampean niku kaping. Lho, kula nate nonton Astomarbi. Niki lho, Sing bener Tangkis. napa kok? Aran kula Nggih. Sokran. Sokran. Nggih. Oh sing biasa nyolongan niku. Nggih ta? Enak. Sokran biasa lare nggen kula niku nyolongan niku arek cilik niku. Oh, arek cilik ya? Nggih. Aran kula le sakniki. Sampeyan le sinten? Aran kula ganti sorokan. Sampeyan pun sembrono lho nggih. Nek Sampeyan kenalan jasmani sing nggih? apik ngoten lho. Jasmani nggih? Jasmani. Laire dina napa? Napa? Lho, lahir- Napa Dek takon lahir barang niku? Lho, lak dicocokaken. Lho kok cocok-cocokaken niku lho. Kula rebo pae. Kula ta? Nggih. Mboten kula wedi nek sampeyan gunani. Lho, ora napa gunane sampean? Lho lah apa Dek takon weton barang niku lho. Sampeyan ku sing genan apa nek ngomong niku? Lho ngeten kok Tambah takon suwe tambah kurang ajar Nek takon weton niku, nek mlaku niku kudu mpun ditebaken wetone. Nek enten napa-napa niku lho kudu bruk montor. Mboten kula dedaken teng garae sampeyan gunani ngen. Mboten. Peringisan. Nek Mbok ngene iki Waduh. anu, kula niku sakjane mlaku-mlaku kelangan dhuwit lho. Hah? Kelangan dhuwit. Kowe iki gak enak iki. Mesti sampean nemu dhuwitku ayo. Ya, ora dik bringas-bringis Lho sampean ketara guyang-guyu petukan aku mang. Lho, guyu kula wong kula rada sijin e. Dhuwit kula ilang ya jangen Pak Beto. Pinten, sih? Ilang kabeh. Lho pinten? Nggih ilang niku 1000 karene iki blonjo. Pun tak ketok sukani mawon pun. Sane kula malih mlaku ya, mbok sampean sukani. Sampean enggak daya terus Oh, ya. dinimangani sampean mlaku. Lah nggih. Saken nggih. Sangesaken ta sampeyan nek kula ndelok kula Nggih. mlaku niku. Supaya mboten mlaku, supaya cepet nggih. Nggih. Melayu mawon. Sampeyan niku. Terus sukani Sampeyan utangi dhuwit mawon pun. Nggih. Kan kula sahuri. Lho, lho Sampeyan niku guyu lho. ha. Lho. Nek wedok ketok buka dompet ngene iki guyu. Lho lah nggih, sampeyan niku ketara delokane lemune ngene mesti dhuwit akeh iki, Oh, ya ketara. napa? Niki napa niku? Lah nggih, niku napa niku? Bokong. Ah, Dompet. Lah nggih. Sukani 5.000 man nggih. 5.000 nggih Nggih. matur nuwun nek 5.000 syukuran. Susuran apa? Lho lah nggih kula nek di 1000 sampe sekali 5.000 nggih syukuran pundi? Kula sukani 10.000 mau. Nggih pun. 10.000 nggih. Nggih. Benjing sampean balaken 12,5. Manis entai apa? Sampeyan nganakaken dhuwit ta? Boten ana apa Lah niku mau. Boten. Niki. Napa? Kula sukani 1.000 nggih. Wah, modern maneh. Mari. Sampeyan niku sing temenan apa? 1000 niki. Pringis. 1.000 niki tempune dhuwit sampean ilang. Lah nggih, Niki 1.000 sampean trimo, niki 1.000 niki nggih. Nggih. Lah, kadang sampean ilang blas ta? Dhuwit. Ilang Boten nggih. titik mboten enten. Mboten enten. Pun 1.000 niki sampean beto. Temen nak sampeyan pun ikhlas. Nggih. Dek 1000 niki. Nggih, tapi Beto. arisan kula sampean bayari. Arisan kula seminggu Mboten pun petang niki. Oh, mboten enaki ati. Kula balaken Dek 1000. Lho dibalaken. Mboten purun kula. Nggih. Pun ngeten mawon dhuwit 5.000 sampean beto nggih. Benjing kula lamar sampean. Nggih. Eh? Benjing kula lamar. Lah napa yang ngelamar kula? Lho, ngelamar Doro. Oh, yang delok potongan sampeyan nyambut gawe napa sih kang Loh. ngelamar kula niku? Lho, kula sopir. Napa? Sopir. Sopir. Sopir proyek. Kula niki pun ipat-ipat. Mboten purun kula dirabi sopir. Loh. Sopir niku biasa mampir. Angger warung nih diampiri, mesti Loh. bojone kata. Kula mboten purun. Lho, pun uyah diuyahi lho. Lho. Kan apa? Pun dikebjau ya padha Lah asline. mesti niku. Angger sopir iku mampir ngoten ta? Nggih. Ah, mboten kena semonten. Wong kula niki mboten ate mampir-mampir, kula niki lugu kok. Sampeyan niku temen ta? Lho temen. Lugu? Lugu. Nggih sampe sumpah sih nek lugu. Tenan nggih? Nggih. Kula Kenapa? Lugu kok disumpah nek. Nggih Kan sampe. sumpah lak mau ngene. Nggih sik kula niki lugu ngoten. Ane kula mboten lugu mandar muga. Lho mboten. Disawat ngoten. glugu ngoten ta? Lah sampean jange kepengin ngrabi kula niku. Pun Kula nek kepengin sampean semerat. dadi bojo kula pun kuwatir. Niki Ya, kula napa? kula pasaken patik. Lho. Wah, napa paten niku nggih mboten seneng. Nah nek kula nedhi napa-napa sampean turuti Oh, sih. kula turuti pun. Lah nggih kula nedhi mas-masan. Loh. Sampeyan tembasaken nggih. Nggih, mas-masan kula tumbasaken. Lah nggih klambi sing apik sampeyan tembasaken. Nggih, pun. Nedhi napa malih? Nggih kula nedhi TV. TV. Berwarna. Nggih. Sampeyan tembasaken. Kabeh sampean total mawon. Lho, tato. Loh, jumlah iki pinten?
Nggih, Kula sukane dhuwit. Mesti semerap. Pun jen anu sampean jumlah kabeh pun pinten? TV, klambi, mas-masan, kira-kira pinten? Pokoke kira-kira nggih mesti sampean entek 1 juta. Kira-kira 800. Nggih, 800. 800.000 nggih? Nggih. Kula nyukani sampean 800 nggih. Nggih. Duwe paman nggih. Nisan ya. Tambah tambah. Sopir jalur dhewe 800.000. Sampeyan kok ngomong sembarangan lho nggih. Ate nyandak-nyandak paman, sampeyan kok dhewe aku piro, Kok sampeyan paman-paman iki lho. Kang nggih sampeyan nyedhi dhuwit sampe 800.000. Mesti sampeyan ngomong sak ngomong apa? Sampeyan ngerti, kula niki nyangoni ponakan kula dhewe 100 ribu sih. Kejalu malih selawe. Sampe 800.000. Wow, dudu sana dudu kacang jaluk dhuwit 20.000. 800.000. Jare nari aku ayo, jange ngrabi aku. Gak kenal diulunu. Gak kenal dulu. Terkecuali nek sampeyan pun dadi bojo kali kula, nek napa kula turuti. Mboten katene kula mboten seneng kali sampean. Nggih, nggih. Oh, turun dadi bojo omongane wis ngono nyandak-nyandak paman Iya, iya, dadi iso. Iya dadi bojo lho kok kuwatir iya iya. Kapan nggih? Ndelok potongan sampean iki deloken. Alah bangkane dawa ngene panganane sak pirang-pirang. Iya, masih dadi tukang potong aku ya gelem bapak ta. Kepingin liwar. Pokoke dadi bojo ngono mboten apa-apa. Nggih. Wong bangkane dawa panganane mesti 2 kilo 11 iku. Ya, pasti dodol kilonan nggih turun. Nggih pun. Kepingin sisi. Nggih, omahe tandes nggih. Napa? Kula parani mriko. Mboten. Kula mboten poran. Iya, masih dodol banten gelem. Alah napa? Kula mboten seneng kali sampeyan mboten katene. Kon nyedhi-nyedhi lho mendawe-dawe. Oh iya. Sampeyan kon kula lapuraken lho nggih. Oh iya lapor ya. Tak celokno wong kampung cek kapok. Awas kon ya. Apa? Awas kon ya. Apa kawas-awas? Lah iya nek gak awas tak tiba. Ngancam ya. Ate ngancam ta? Karabi gak gelem. Awas ana dina Jumat lagi cemlorot teko wetan aja kaget kon. Napa niku? Lentang kali. Irunge koyo Petruk. Napa irung kula? Oh jas. Lho. Oh jas maning. Wong lanang gak jarpong wedok kok koyo ngono. Kon tak tutur emak kon ya. Kandak napa? Kon tak tutur emak kon. Wis gedhe kok sing mamaken. Kon tak tutur emak gak dikono gelindingan kon. Gak diisin. Wong lanang gak diisin ono glibet ae celon gak diarepin glibet ae. Tak mikiri. Biasa wong lanang ngono biasa nggodhong wedok. Ya apa gremeng ae. Lho. Mau lah aja kecek sapa grombol kono kon niku. Sampeyan niku lho, sik tak tolo. Sampeyan iki tak enteni gak teko. Aku sampe digodharek lanangku mang lho. Mampir nang Dria kuwi. Andrea nang omahe sapa? Kanca lawas iki. Kanca lawas sapa? Tapi kacamatane ilang ya. Lho, kok iso ilang sampean tak nyolong? Gak ngendang lek gak nggae kacamata jar kurang ajar. Lambene mripate gak pate awas sak tolong. Enggak kon tak delok pringis-pringis kan ndudono untu mesti kaya genteng iki. Kenapa guyon itu kok? Kok iso guyang-guyang kemana kok nyelatu arek lanang iku mang? Lho kok dikudok? Iya. Kok sembrono rek? Lah iya. Mosok karo nek bose. Mamula aku malah isin ta. Aku mau sembahyang karo sampean gak teko-teko. Aku sampe digudharek iku mang. Kon nek digudho wong ya, kon niku empeten ae. Dadi wong kudu guyu lambe sing nisir ku cokoten. Cek arek cek gak sembrono tambah nggih. Apa malah lambeku tak cokot tambah dek mempeng ya gitu. Sesuk lambeku tak pedhot dhewe lan. Mar lambe sing dhuwur cokoten nek kono menteng cokot ning dhuwur wedi. Trimakno karo herder. Oh, kok cokot karo ngono lho, arek wedi. Kayak ketang ngono lho, ya. Sampeyan kok ngono gak tolong medeni aku ya sampeyan niku. Cek wedi. Cek gak sembarangan wong. Lek sik kudu guyu ae. Wis lambene apa? Seumur. Aku tak eling. Aku mang ya wis tak jarno dek ngomong. Ya apa? Ngomong apa, Dek? Tak celatu mang. Marino suwe sembung nyandak emak-emak ning ngono bareng sik emak-emak sih. Oh, arek saiki. Arek iki saiki ya ngono. Ang durung sunat ya wani budal. Lah ya sik mak-makan kok wani budal. Mar-mar tak celatu dan dek nangis tak kandhane emakku lho ya hari ngono. Arek sik cilik aja adik diladeni. Wong arek kadang-kadang rokokan barang ngono lho. Lah aku mau tak delok mang gak rokokan iku ketara nek kanthi dhuwit ku mang. Soale durung luru otis. Dek iku biasa kok kepengin rokok luru. Wis saiki aja katik kena pengaruh njaba. Apa sih? Karo aku iki lho, terusane apa? Iki lho, omah bapakmu tak dandanane dhisik. Lho. Kok iso dandanan? Perkara omahku gampang, sing penting ku sampeyan ku takokno nang ngene wong tuaku. Iya, perkara taun gampang. Sebab kuwi lek wis dandane perasaan wong tuamu lah. Ya apa lah. Dadi kan leleh. Jangan anak didagang boleh di biokno ngono lho. Kok nang anak-anak
didadang nang sapa? Lek bakal mantu iso dandani omahe aku lak seneng. Wah, mantuku rek. Kaitane bener meneh lek kado yo, Mbok. Biasane ngono. Kondo. Terus sampean dandani omah dhisik. Yo, kondo karo mari omahku mari didandani terus yo sampean ngamar nang omahku. Wis kondo bare ayah yo. Ayah sapa? Sampeyan kok malah ngono. Bapak ngono lho kok ayah iku. Lah ya ambek bapakmu kondo. Pak, kula ana wong nglamar rene Trimon. Pokok aku lek gak nguk sore ya meneh. Temen ta? Yo, aku kate dodol iku lho sik. Dodol apa sampean niku? Aku lek duwe sapi rong pasang. Oh tas iku tak kandhani kon. Heeh. Lho, aku iki duwe kebo loro. Lho, Lah kebo loro iku momet genteng. Lah sapa? Si isuk gak apa-apa, si adem ya. Bareng wis beduk, kebo lak panas ah. Bareng ono kali, kebo iku ngelosor nang kali wis tak penggak-penggak gak kena itu grabak-grabak genteng ajur. Sampeyan ku yo opo sih? Ya iku aku. Lah kebo iku malah apa nang kali iku? Kebo lek si adem lak si betah. Kebo lak gak betah panas. Bareng beduk panas, wis masih duduk dalan ketok kali njegur ae. Dadi genteng lirone 3.000 aku. Tapi saiki nek ngono ya apa terusan? Gampang. Aku mulai ya. Ya marno sing dhisik tak kandhani kon. Sing dhisik apa maneh? Ya pokok cerita terus ae. Lho, pokoknya kebo tok aku. Ono-ono krom nonton kebo sik isu. Bareng awan-awan didik panas. Sisi tuk mbedat tak culno gak kuat aku. Sing loro mbedal pisan, ngalon sing ngidul. Aku sampe nangis tak golek dadak nglumpuhno kali dinoyo kok. Sing temenan ae tolong sampeyan ku nek ngomong aja guyon ae ta. Sampeyan ku nek ngomong karo aku gak tau nang temen ngono. Kapok aku lak ndudono donyaku, Adik. Lah iya aku wis ero nek sampeyan ku soge ngono lho. Mulane aku gelem karo sampeyan. Wis saiki wis gathik anu kebo aku wis prei aku. Sampeyan saiki wis kena ngurusi sapi. Ngurusi sapi. Genti maneh? Iya sapi iya. Sapi apa? Tangan sapi saiki. Enggak, sapi ilak buruh gua. Buruh sapi ta jenenge wong. Ya sapi sing golek buruh aku dadi buruh sapi ngono. Wah, wis ngene Dik yo. Iki mangsa aku kepethuk awakmu mangkel mergo dikudu arek. Saiki aja metu-metu. Kondo bapakmu lek engko aku tau meneh nglamar ono. Nglamar temen Cak Tolo ya. Aku suwe lho Cak Tolo cinta karo sampean gak jane ngono. Wis aja mlaku engko sikilmu melencet. Lho. Kan gak mlaku sampean gonceng ya. Lho sepatuku gawe. Sampeyan ojo ngisi-ngisi no wedok po. Sepatu lanang kon gawe sepatu wedok ya apa? Sepatu jengkel. Waran hansip kon ya. Wis aku gak sampe sangoni ya. Wis iki gampang ono pira kon? Ono pira kan jeblos kok. Jange utang. Aku jange utang. Sampeyan iku ngoyong wedok ta? Engko takono kendang cilik wareng. Dadi apa tekan kendang barang iku? Lagi narek ndriya iku ya. Sampeyan ngutangno ta? Iya. Enggak biyen dismayani. Aku tak mulai ya. Wis mulya lho. Temen ta sampeyan ku tego temen karo aku ta. Lho wis ta budal lu sik. Mulai aku Cak Tolo ya. Liwat andil aja. Iya. Harus keplese. Kok nang aku liwat andil tuh njekur dadi bajul. Tak delok kan gome iku. Jare wong kan gome iku daden-daden. Cuma wis lawas aku sumpah bare. Saya tak tukono gong. Suarane enak cuma yang mliyut ae. Ya lah rek mulai kono bapak.
ning desa iki pancene ya kudu ngerti. Wedhus situk dadi 20 tak dol tak tukokno sapi. Sapi tak dol maneh terus tak tukokno sapi powan. Bareng sapi powan iki pancene nek meres ngene sedina le 5 ngumplung. Lah iki tak peres sedina gak metu apa-apaan bareng tak delok dadak tambah kaku dadak sapi lanang. Mangkane kok tambah bareng tak badak kok gak metu. Lah kula paling dewa. Wah. Wis maring wis tak dol ya wis nekat wong awak dhewe biyen ya cilik aku ya wong tekun. Mari marisi pekerjaane bapak nyunat. Ya nyunat iki pancene ya lumayan ya gak ngergani. Nyunat situk ngono wong nyunat ya disangoni 5.000. Kadang-kadang wong loro 10. Saking kerepe oleh wong 12. Bareng saking akeh wong nyunat aku dhewe gak kok bersunat. Waduh. Lah iki winginane ya ngono wong bolak-balik angger nyunat rene diluk waras, tak sunat waras dadi berarti jodoh. Mergo awak dhewe lara nyuwuk barang. Tibane dadakne jarane waktu iku kongkon nyunat pisan. Iki sing sedih. Duwe anak situk iki ya wis koyo luput sembur. Jane ya nduk omahe rengang. Arek iki jange kumat ayo. Arek iki nek bolak-balik ngedonye ndesuk dadi ning wati arek. Wedi ya. Tak gondang girian gregetku. Apa Pak, sampeyan iku ngomong ijenan iku? Lho gak ngono, jarene kok ngetreh kok ngene iki. Ngetreh. Masih ngono Pak, di sama tangga ya gak pantes. Gak pantes awak dhewe iku saiki lak nunut. Apa? Golek kader gak melok maneh. Sampeyan iku Lah kon iki ndek jero ya gremeng. Kon iki cocokno mek gamelan nyongo nyuro. Kon ora kidungan nyongo sih. Nyongo tibane 5 mek 1. Lah nek nyuro loro ambek 6 ngono ya. Lah wong kene panjenengan sindene somom lho Pak. Kok sampeyan tuturi iku. Lah iya tapi umum iku lak nduk daerah ndi? Nyatane kon yo durung tau ditanggap nang Nandi. Segoro Kidul ae. Lah apa nang Segoro Kidul iku? Kon iki nek pangkur iki pira? 6. Pangkur ya. Sinom niku 9. Sukon mulane iki. Lah iya. Sun iki duktane nata Prabu Kenya Majapahit. Kon lak harusnya lakon Joko Nursasi. Apa Joko Nursasi? Lah iya ngono. Apa? Lah iya iku lak gubahan. Lah iya. Sik kon iki momong gawe gending lak ono ah. Nek Gending apa sih, gending Pak? Widosari. Lho ya. Terus renyep Sampeyan sinom legondang. Suniki tutane nata tung deng. Delang. Lah ya. Lah ya sampeyan nurui sih Pak, wong aku ya. Asmarandono. Lah iya. Anjas morari mame. Lah ya. Suara sampeyan jadi Pak ya enak. Lho ya pung tau gendeng. Lah yang ngono sampeyan ben kok ya kok gak anu sih Pak, suara sampeyan enak ngono kok gak dadi sinden. Lho lah aku ngepur terus lah makapan gak muring-muring. Terus Lah saiki ngene, wong rene kon iku ya bakatmu seni. Salurno. Mergo nek wong seni iku nek terus duwe bakat terus dijarno ae, sisih mengendap. Penyakitnya iso dadi kanker. kok iso sih Pak sampeyan niku. Lah iya ya wis lho Pak, tak salur nang ngene kanca-kancaku ngono lho. Aku malane jange belajar maneh supaya tanggapan iki cek akeh ngono lho. Nek akeh sampean nampa dhuwit ta. Dhuwit kuwi ya sampean tampani. Lah mas-masamu lak sik ono kabeh. Siapa Pak, nek gak apa-apa. Soale iki rendeng. Rendeng ya sampean doli ae ngono kok. Dadi tekmu sik ono. Si ono. Teksi engko nang teh, nek entek apa kon cukur. Lho, apa sih? Gak ngono iki lho. Tidak tak usah dicukur. Sampeyan ngomong apa sih Pak? Ngono gak ono. Mas masang nang Lah iya, cukur lho. sing engko entar sih nang dicukur. Rambutmu lho. Rambut. Rambut ya dipotong cek model. Cobaan saiki.
Sampeyan kepengin suaraku ngono ta? Iya, gendeng kosongan iki. Suaraku tak kasetku. Suaramu. Suaraku. Sampeyan kan ya kudu belajar ya. Hah? Kudu melok sampeyan. Sik kon apa? Sik aku tak nyoba iki lho Pak. Nyoba apa? Oh. Sampe rungokno ae. Iya. Apa sih? Enggak apa. Banjiran cilung. Oh, Bang Cilang-Cilang. Ya ngobrol tanggapan. Lah iya. Bang Cilang-Cilang kote garang melang-melang. Bang Cilang-Cilang sawangi rambutan talong. Bang Cilang-Cilang kote garang melang-melang. Bang Cilang-Cilang sawangi rambutan talong. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, belajar kucinge melayu. Man ramene man swarane paman, asune melayu-melayu parane, kaing-kaing meyang-meyang, belajar kucinge melayu. Iya. Iso Pak iku Pak. Ya, Pak. Santai niku lho kok Lho, kebong iso. itu sih Pak. Lho nduk mburi wis oleh calteran iki. Sudah tangane kon dari Cana Semarang Jakarta. Ampun ta Pak. Iya tapi mangane mandi dhewe. Loh, ya reganane silarang sih Pak. Kasete iku lho Pak silarang ngono lho. Aku cek umum ngono lho mlebu kaset. Iya, makane iku apa? Suaramu iku cuma mangan-mangane diatur, Suaraku mang rada serak Ya ya. minir. Minir. Lang, iku ya apa sih Pak? Isone suara enak iku Pak. Ya ojo Silikane mangan apa? Lah iya. rujak. Rujak. Terus gorahe apa Pak? Hah? Gorahe iku lho apa? Biasa pokoke kon niku kudu mangan dikurangi. Mangan dikurangi nek luwe Pak. Lho nek bayar arisan ngono. Samane nek ngomong sing temenan ta Pak? Niku. Ngono Ya wong tuh seniman anak iki pokoke sing penting ya menjaga kondisi. Kondisi. Padahal panitia ya Pak, arep sampe nanti muni kondisi barang e. Wis pokoke ndi sing ngono melok ngono. Sampeyan niku apa Pak? Kan gak ngene kok pensiun padi satru merah. Kuwatir ae gitu. Pak, sampe yo ngono Pak, sampe ku mbok ngewangi anake, mbok poso-poso. Anake ku cek umum ngono lho dadi sinden. Lah apa wong umum kok para poso iku gak iso. Lho, Ya prestasi. prestasi apa iku? Iya, dadi Eh? ya latihan sak bendina iku sing penting. Lah sampeyan yo gak nguruki aku. Jadi saiki ngono kok. gendeng-gendeng saiki ya kudu kreatif. Lah saiki sampeyan muni ngono, mbok saiki aku ajarono, sampeyan Lah isone kan apa? kurang apa saiki memang? Lagu apa ae? Lho, ya lagu sampeyan sing anyar iku. Ya lagune tak dipadukan turune. dadi orkes Melayu sing umum dipadukan mbek gending. Dicampur. Lah iya, lah sampeyan iso ta nek iso lah kene. Campur sari ke lho. Lah iya, apa sampeyan isone? Tapi mari cak kantor terus neluhan. Niku mblarak kok, Lagi Pak. bingung iki sing ndi. Terus Ayo, saya Pak. akhirnya ya kumpul maneh. Karena kepethuk waras saya. Pancen wong kancane kok gak pernah. Ngarane kanca ya wis biasa. Pak, sampean anu wis mangan ta? Hah? Wis mangan. Ya ngrungokno kon tok mang boleh luwe wis. Lah ya saiki njaluk ngombe ta, ngombe dhisik mari ya, Pak ya. Biasa wis. Ngombe ya. Ngombe kopi ta, ngombe susu. Hah? Kopi ta Kok susu. biru
susu sapi lanang maneh. Kak, kopi ya Pak ya? Iya kopi. Kopi sak sendok. Hah? Gula sak sendok. Ya. Banyu sak sendok. Gak ngono kok nggih pelis ta ya apa kene. Saya nek gawe kopi ayo ngono sih, Pak. Wis kopi biasa iku lho ah niku. Ya kopi. Jeneng Mulin Mario jasmani. Diles apa? Ngomong-ngomong jasmani ku lanang ngono iki. Lah sama biaya apa jeneng anake? Lah Aku sama bilang dhewe duwe tak kanca jeneng. akrab kanca saya sekata. Jenenge jasmani ngono lho. Biyen iku arek pelayaran karepku pun tak jenengno iku ati eling kancaku. Dadi aku nek turu ya kumpul wong loro ambek jenenge jasmani wong lanang. Dadi paling aku nek eling jasmani iku eling kon. Lho. Samane aja ngono Pak, nek setan dadi lho wong anake kok muni ngono. Ora bos. Setan kok. Kalau setan kok didu niku. Wis sama ya tak ben ngombe Ya ya. wis gak ngombe kon. Kene lho Pak, jangan. Iya. Arek sakmono gedene gak payu rapi. Iki biyen mbok arek longgor. Nuwun. Lho. Lho monggo-monggo. Nggih. Saya mlebet mawon. Lho sandale sama damel. Lho ah mboten ah. Lho gak sandalan sih. Kok dekek jopo sandal. Saya mlebet. Monggo pinarak. Lho sama lho lho. Sing minarake lak kula. Lho lah nggih padha mawon kula nggih pinarak. Sama lho. Nggih. Sama kok ndelok jam mawon jam pinten. Kula mriki enten jamele sak nampi sampeyan sinten? Hah? Nampi sampeyan sinten? Kula sing di omah. Aran-aran. Lah teng ngarep nek ada tulisane. Foto kula waca niki. Lho, ya apa tulisane ngarep enten. Napa tulisane? Nirwana. Oh, nggih ngeten Pak Nirwana nggih. Lho, Pak Nirwana. Jeneng kula Kancil Sutikno dari Surabaya. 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 Kancil nggih. Nggih. Ngeten Sama Pak. apa sing ngidung-ngidung biasa? Sinten? Sampean. Nggih. Oh, pun gelek cengkoke gawe samin. Nggih. Mulane kula le niki. Nggih. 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 Latihan mawon ta sian mriki. Nggih. Latihan anak sampean nggih. Nggih, latihan terus. Niki wau kula mriki nggih sepisan sambang, kaping pindho tedi sewani labuhan. Sampeyan sele mboten sampeyan sewani. Sabar rengeng-rengeng niki lho. Nun, Damel rengeng-rengeng. ora nopo sih wong kaset. Oh, kaset iki, Pak. Kaset kosongan. Oh, kaset kosongan nggih. Nggih. Oh, bener nek ngoten. Soale nggih nek mungkin nggih nek praktek niku nek arek kelompokaken ya kudu dimasak-masakaken apa. Oh, Nek mboten mangan nggih ngrasani enggak rokok gak cocok rasane. lho, niku sampeyan masakaken nggih. Nggih. Masak napa mawon? Nggih, biasa. Jangan asem. Oh, biasa jangan asem. Nggih. Lho sampean mriki niki ngurus panganan tak? Lho, mboten kula mriki ajenge nglamar. Lho. Ngamar. Nggih. Lho nami sampean sinten? Kula Sokrat. Oh, lah wong lanang kok jenenge Painten. Wah, sampun guyon ta. Sokran kok Pak. Sokran lah. Nggih. Lah pekerjaane Oh, kula sopir. umur Umur swidak wis kliwat pensiun nih. 36. 36. Alamate Alamate nggene Duku Kupang Timur. Duku Kupang Timur 6 Surabaya. Surabaya. Nggih. Bapake make sinten? Bapak Dut. Bapak Dut. Mak. Mak sinten? Ya, betul. Nggih. Lah sampeyan umur 36 kok undune entek. Lho, niki lak cokul. Oh, Joko. Sik cokul niki. Niki ngeten, Dik. Nggih. Nggih terang-terangan. Sampeyan enggak ada anak wedok ya? Nggih. Arane Jasmani. Nggih. Niku Lho sampean wajib. kok pun tepang ta? Lho, mau kula kok. Blater kula niki. Nggih. Pekerjaan sampean apa sih? Lho sopir. Sopir nggih. Proyek. Oh, proyek nggih. Nggih, sampeyan nek dadi maratuwa kula nedhi napa keturutan. Nggih. Napa kula nedhi napa kula terak kali prauto Lho, keturutan. mun ngoten ah sampean niku. Mboten niku lho ndamel dalan bareng niku. Pancen anak kula nggih pun ngomong pancene beke sapa ae Pak kok ana sing lamar tompon ngoten. Yo nggih bener ngoten. Nggih. Nggih cocok. Anak sampean ketimbang kula kok. Oh, Nggih. pun kenal apik ya. Pun. Nggih, tapi Wong suka dhuwit bareng nggih iki. pun dadi bojo pun nemen-nemen. Napa? Kita pun nemen-nemen. Lho nggih nek kula niki nggih cinta nemen pancen. Nggih, nggih nek kenemen. Diterima nggih. Kenemenan niku sakaken guru arek. Lho nek cintane nemen niku nggih belanjane mesti kebahagiaan. Iya. Nggih. Nggih nek ngoten nggih. Sampeyan pun-pringisan. Lho. Supun sampeyan iki bakal maratuwa kok sampe pripri-prisaken. Lah sampeyan kok anu kok. Nggih, kula tampa lamaran sampeyan. Nggih. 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 Lah niki Lah kangge pekerjaan sampeyan niku sopir, termasuk sopir sopir proyek pun. profesional. Oh, nggih. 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 Niki kangge tondo mawon. Lho napa niki? Tondo. Ah mboten usah ngaten. Lho, mboten sana. Kula mboten seneng ken pas mburine niku lho
dundat-dundat. Undat-undat apa? Lah nggen gawakno ngene donge terus dundat-dundat. Lho, Biyen tak tukokno kaos tak tulisi barang. oh, Tulisi niki merek grup. oh, niki anu pringset. Donge saiki metu tukok kene kaose gak balekno. Iya. Niki kangge pringset e. Oh, penis ta. Nggih, niki sing bungkusan cilik niki kangge anu jasmani, sing bungkusan ageng niki kangge sampean. Nggih, nggih. Matur nuwun nek ngoten. Pun dibuka nek kula dereng wangsul. Oh, nggih. Nggih. Dadi terus niki dinane nggih mburi nggih. Nentukaken sampean mawon. Oh, nggih. Mas sak niki ngarak nggih kenek, benjing nggih kenek. Mumpun Kula kesusu. kesal sampean. Mumpun kesusu. Apa ki jam 3 bengi purun? Mboten lak didusi kramas napa. Oh, nggih. Nggih, ular-ulare wong kuno niku. Nggih, ngarak kula napa? Nun? Napa numpak kendaraan apa sing enak? Mboten mawon. Kula nari Maratua. Lah Sawangane kula kok mboten ngen sampean ngene bemo tok niku. lho. Bemo tok. Bemo tok ini. Bemo sing tek-tek. Ah, nggih. Nggih. Cidak niku. Nggih. Wong kula bunaji kok elek-elek. Bunaji. Bunali. Bunafik. Bunafik nggih. Nggih, dadi nek mantun kula dusi kramas. Nggih. Pokoke sedina niku ping 7 dus kramas. Sing atus sinten? Sampean? Nggih anak kula niku. Oh, nggih. Soale gendeng. Lho, kok gendeng-gendeng ta yo kan? Tegese niku cek encer pikire. Niki ngarak kula ngangge jagoan. Mungkin kula beto jago sing gedhe didukali sampean. Lho, sampeyan ngancam ora tuwa sampeyan. Boten niku sing nampa jagone sampean. Gegeten gak tak tampa lho, gak tak tampa lho. Nggih, nggih sampean. Mau mencel tak cokot lambemu. Lambene ireng jangan dicokot. Pun kula wangsul nggih. Nggih, nggih. Putih yo kan? Nun? Yo kan. Mumpun pokoke kula mumpun anu. Oh nggih. Niki Mumpun kula ketuane kok. Niki damel. Nggih? Niki damel anu Lah panjang. napa kate porskot iki? Lho, ae napa? Mesti teko kula. Mboten mesti anu kula tampa. Kangge belanja. Nggih, nggih. Pun wangsul nggih. Nggih. Duwike mek 300. Jauh-jauh. Lho, Sampeyan Pak Kancil, nggih. sing gak ada anak jasmani. Nggih. Niku pun kenal lawas kali kula. Kula sing kula pek. Iki apa kawitan arek kok? Dadare nggih kita kok mencolot ta. Ngelamar. Hah? Kula ngelamar anak sampean. Lho, mbon kasep deh. Lho kasep ya no, wong kula sik umur 17 mriku umur 20. Lho sampeyan ndengkik ta sampeyan? Lho mboten kula ngelamar, kula ndugi griya wae. Metentang mriki ngelamar. Waduh, mumpun kedisian, Lho, Dik. disian sinten? Mumpun anu dilamar wong. Sinten? Nggih, sopir. Sopir no? Sopir sinten? Namine Sokran. Lho, Sokran sopir. Sokran nggih. Temen ta sampean iki? Nggih. Guyon ta temenan? Ya guyon yo napa sih mumpun kula tampa mun tanda tangan pun nggo peningset pun sembarang. Sopir nggih, Sokran. Sopir, nggih. Sokran. Sokran sopir. Nggih. Gak tak pamiti kon. Lho. Jane daya sing iki mung sik enom ganteng ya nglamar lah tapi terus gak ngono kok gak enak ya hati arek iki kok ndang ngancam arek. Gak ngono anakku ge rebutan ya apa iki. Waduh tak ulene nanti arek iki. Wis tak kumpulno tumini. Sokran. Sopir lori. Gak tahu menggok kenceng terus. Terkenal aku iki sampai tingkat no kampung-kampung luwe-luwe nek kepethuk wong wedok. Pak Sokran lho supir lori legi. Ya, bocah mana wedok semut iki lho. Semut wedok lho, Ron. Aku turi di kerobong. Ron aku supire gula dilegi. Wah, wis duwe anak ya ngono gak tau sapa omah. Loyongan tok ae. Ya bapak kok ngomel ae. Wis bener iki apa, Pak? Pak wis gak kena digugu. Apane? Tua-tuas berapa gak kena ampas. Pak usus wak limpo, tua-tua usus membulet ngene. Wis tak kane percaya anak. Ah usus nek gak bulet iki lho omonganmu. Ya tapi wong
Bener rek pene wong tuwa, cuma gak iso mapakno dadi tuwa. Lho kok gak iso mapan lho, kurang mapan ya apa? Gantian aku sing tuwek apa anake ya? Ya apa? Wong sak tindak laku nyontoni anak, ojo ngono carane. Lho salah aku apa? Lho gak krasa peno. Lho lha iki apa? Wong lek gak maju ya ngene iki lho. Are saiki iki wis teko gak tau ngolehno apa nyelatu gelem ngene. Iya, soalnya mak nang desa, sambang nang mbah. Iya. Mben mulia saiki enak peno, berai, rambutnya digondol. Lho kapan maneh? Lah ya tapi ngerti aku, peno ojo ngono, golek liya mesti gak iso ngrebutne anak. Lho, dikandani. Kok kok aja. Kandhani. Iki gak genano peno iku. Genano lakane sing mbok gunane iku. Mulane wingi gak mulih. Ngono carane, mbok delok-delok. Nginep pancene aku. Lho lah iya, kesenengan peno. Lho aku gak seneng ya apa? Lho, geger iki, geger ta? Lho. Apa seneng nek wong tuwa geger mbek anak? Apa ngedu pucuk ilat ta iki? Dadi banget dipucuk ilat ae didu pucuk lambe. Ojo gak guyon lho temen-temen lho iku. Oh, lah aku guyon ambek anak lho gendeng ta. Dipomo sirsiran peno dipek wong ya apa? Lho mangkel aku. Lah mulane, wong ojo nggawe cuane atine wong liya. Ojo nggawe kapitunaning bangsa. Ngomonganmu aku nak sampe duwe silsilah dipek wong. Lho dadake wangi loro, pati. Lah iya, aku ya ngono. Timbang urip tak pilih matri. Mati. Kok dene mantri ya sing. Oh, lek ngono pernah iki sing ngapik sirsir aku. Aku malah nglamar. Namanya Pak Kancil. Bareng-bareng nglamar wis kedhisik anak. Disikan sopir jenenge Sokren. Sopo maneh? Kono iku hidung belang. Hidung belang. Kayak basman hidungmu. Kok niku ngipi ta ya? Lho ngipi apa terus mulai teko. Kono mulai lihat ndi kono ora ketempelan kono niku. Aku mulane gak ngajak penong lamar, tak disiki jare kedhisik nang jeneng Sokren. Kate kok pek dhewe sirsir aku. Masih ngono jek merem Pak pene iku. Ngomong saenake dhewe, aku iki wong tuamu. Kok rumah samu adikmu ta ya apa? Lah ya penong lamar ta gak? Lho. Sing ngelamar iki sapa? Ah iya, mukir. Ah iya gendeng kae. Lah aku ngelamar iki lho, aku ora di mana iki lho. Gak jantan pene iku, sing jantan wong iku. Ya aku ora di mana, kate apa kon? Buanter rek. Ayo. Goblok ta yo. Jantan no. Ayo saiki lek kono pancene gak nglamar ayo. Di nyatakno name Pak Kancil kono. Ayo. Ayo temen wani sih. Lho, Apane? Lah gak wani le. Gak wani ndredeg kowe. Kaki iki durung ngomong gak wani kon muni gak wani. Gak wani peno lek pancene gak nglamar mesti wani, tapi lek nglamar gak wani. Yen ndredeg ketara sikile ndredeg. Aku ndredege gak perkara wani gak wanine. Apa gak gegeran iki nggo? Geger mbek sapa? Wonge. Lho lah lek pancene enggak lah mesti wani apa no? Lho wani. Wani ta? Wani. Wani piro? Lho, Gak ngono iki kenyang. aku dhewe kok bingung ya apa sing ngomong. Wis ayo rono ayo. Ayo dinyatakno. Lho iki temen tak Lho, guyon iki. temen. Temen ta? Temen. Lho. Ayo budal. Coba barang. Ayo, kate dinang gawe apa? Ki apa? Budal lah. Iya. Ayo budal. Ayo. Dinyatakno. Ayo. Bojo napa mboten? Wong aja angger ngapik mantu ae. Digendhut sing Joko kok nyerang Joko napa? Si Joko. Jenenge lak Sokran sih. Sokran, sopir. Sopir. Lah niki lah iki sing wong. Iya, ayo ngomong. Kok dhisik? Oh niku. Aku iki kate ngomong kon pepet terus ngene. Endi wonge? Lha iki maratuane jange. Lho iki maratuane ta anake. Iki sapa kok mripate kok abang? Lho jange kemanten Sokran nak sopir sih. Sopir. Lah iki sopir. Aku Sokran. Lho, sama Sokran. Sopir. Oh, ababe gak ngene kok. Wah iki. Dudu iki. Wah, berarti mantune karo maratuane padha ae. Lho dudu iki. Aku iki kan budaya apa sih kon niku? Tak genano. Iki Genano. Sopir. Ayo, Sokran. Sokran jenenge. Ayo, aku Sokran. Wong dudu iki. Sopir apa? Ayo. Aku sopir lori. Oh, sopir proyek. Lho, kliru. Sopir proyek. Sing aja guyon to. Sopir proyek. Sopir apa? Proyek. Ayo metu dulu kan. Ayo metu dulu kan. Metu. Kliru. Ayo metu. Sak goblok Oh, kan. iki sopir
an. Ya apa ora Lori. wong tuwa diduwi apa? Hop hop hop. Oh. Hop hop. Pundi kemantene wedok? Tuku. Pundi kemantene wedok? Lah sampe lungguh akeh. Nggih kula kemandene lho. Niki ta supir. Nggih. Sokran, supir proyek. Iki apa arek Nggih niki. Sik. Entar ngene Pak sik. Kakak. Lah. Aku diseretan apa? Niki lho tontonan. Lho, Dek. Waduh, kena resesi temen. Lho lha kok sampe kok? Iki dadi apa iki, Cak? Makane anak-anak nyopir jangan belajar ndalang. Cakol sinden, aduh mati aku. Ayo minggir. Partole kowe bis panjene. Minggir, ayo. Lho, sampeyan niku napane, Dik? Kok niki bojone? Iku dintali kernet dhewe saya nyopir pakai kemanten. Lho, kepro waksa mboten sida mawon kula. Wadah. Iki apa terusan Pak kuwi dadi kemanten kok ya apa? Niki gudekku. Ya iki Pak sisir aku. Lah kok nek kok meneng ae ta lene sopir wis do wanten koyo ngono. Wadah. Lah iki Ya kula niki. Iki ta? Dadi sisirmu yo iki kertolo iki. Ya tak tolong. Ya ngono ae Ya apa? ngomong. Aku, ya apa? Jeneng sampean niku asline sinten? Sopir. Oh, Jenenge Sokran. Pacane ya Sokran. Sokran. Lha kok mang Sokran. Lah kok mang Sokran supir proyek, lah peno Pak supir Laori.